biasanya yo rame kan biasa. Niki. YouTube. Nggih, YouTube. Gimana kuliner ya? Kuliner je. Je. Apa anane? Masakane nggih kuno kuwe. Enak-enak, enak-enak. Alah, ibuke iki walah segone akeh ibuke pinten kilo niki sekali masak, Bu? Niki sak jendang niki 13 kilo. 13 kilo. Dua ini. Walah, ping pira sedina masak, Bu? Mboten mesti nggih. Mboten mesti. Mboten nggih, Bu. Ngapunten e, dapure dioblok-oblok kali bule Jawa. Wong kuno ngeten iki ngene iki, Mas. Nggih, mboten napa-napa, Bu. Niki sing tradisional, Bu. Walah, masake jek nganggo kayu, rek. Weh, ya. Oh, kirang cepet nggih. Oh, iya, sik nganggo kayu. Terus iki sayure ya. Sayur ya. Iki yo sayur sik. Mangut, Pak. Heeh, mangut nggih. Nggih. Luar biasa sekali masak 13 kilo, walah. Iso peng piro? Peng telu, peng papat, Bu? Luah. 4 kali. Walah. Jenengan tukang masak e? Kalih Bu sinten? Kula. Nggih. Kula Bu Tati nggih. Nggih. Walah peng 7. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, jenenge wong dodol, Bu. Nak terlajo nggih. Nggih, matur suwun nggih, Bu. Halo, Pak. Walah. Halo Pak, siang Pak. Niki pelanggan setia napa pripun? Oh, nembe mampir. Saking pundi? Saking Gunung. Bulu. Bulu. Pacet. Bulu Wetan iki. Bulu Tuban. Kula mboten tiyang mriki soalnya. Malang kula. Malang kudu witane no, Mas. Nggih. Pripun rasane anu, Pak? Rasane enak. Enak. Terus regane pripun? Pas lah, cocok. Pas ya, cocok sesuai kalih kon kantonge nggih. Kalih Pak sinten? Pak Mardi. Pak Mardi Bulu nggih. Kuwi deleme anu. Jakenan. Oh, Jakenan. Jakenan iku pundi? Jakenan Juwono. Juwono Kidul, Pak. Oh, Juwono. Jawa Tengah berarti nggih. Nggih, Jawa Tengah. Oh, nggih. Matur suwun, Kak, bincang-bincange. Guys yo saka kulon yo saka Jakarta yo iki ana pom bensin Gajah Mada. Terus iki sing tak sud iki guys, iki teko arah Tuban guys yo. Nah, ini warnane warunge lah iki mlebu jero guys yo. Sik antri walah guys guys. Jian rame tenan warunge guys. Enak ya. Jian iki meneh ada begedel. Iki apa iki? Iki apa, Mbak? Bumbu, Pak. Niki. Itu sayap bumbu Bali, Pak. Oh, sayap bumbu Bali. Nah. Niki. Itu burung, Pak. Burung. Burung puyuh. Walah sundukane yo akeh, Rek. Akeh, Pak. Oh, yo. Wes, tak kon mrene kon yo. Gak bakal rugi kon iku mrene. Sumpah. Oh, walah. Lauke digelar sak donya, Rek. Sayap bumbu. Rata-rata satu porsinya berapa, Mbak? Bayu. Gak roh. Bisa kalau pakai telur 8.000, pakai mangut 11.000. Heeh. Uh-huh. Itu nasi sudah plus. Sudah plus ya. Belum esnya ya. Belum esnya. Oh gitu ya. 15 ya pakai telur. Yang spesial di sini nopo, Bu? Biasanya mangut sama rawon. Mangut. Wih. Sama rawon. Rawon. Boleh saya nyoba rawone, Bu? Boleh. Heeh. Uh-uh. Oke, saya pesen, Bu, langsung cus. Gaweke rawon, Bu, nggih. Iku ya, Mbak. Oke. Ini sampean sayure.
Dadi siji wae, Mbak. Iya. Walah, bumbune kecap ya, kirawone. Walah selulup guys ya. Nah iki guys ya, rawon 12.000 koyo mengkene ya. Delok niki ya. Wes full jeruan iki ya. Walah. Rugi kon gak teko kene nek teko pantura ya. Delok niki penampilan rawone ya. Wow banget ya. Duh, guys, guys. Ora rugi toku nurut-nurut nek gone pantai utara ya, alias jalan pantura. Iki aku dikonconi karo bojoku ku abeh. Kok bojoku kabeh. Oh, kalau mbak-mbak iki teko ndi, Mbak? Jepara. Mbak iki kok rombongan. Walah. Iki pun mbak rasane susune, Mbak. Enak. Enak banget. Iki aku nganggo anu, Mbak. Nganggo rawon. Urung tak cicipi wis ngiler sik aku, Mbak. Iki guys ya, alamate ono ndek depan pom Gajah Mada, Pantura guys ya. Nanti tak kasih alamatnya di deskripsi di Google Map saja. Begitu mencari warung ini sampean enggak nyasar. Ya, bismillahirrahmanirrahim kita cicipi ya. Full jeruan ya. The best. Jadi ini biar kelihatan ya. 12.000 ya. Full jeruan ya. Full jeruan. Pengunjungnya guys. Resto luar biasa. Rawon khas Pantura. Makanya di luar, karena dalam itu ruame banget. Nggak ada tempatnya sampai. Di warung ini ya, selain murah, memang langganannya para sopir. Tadi di depan sudah saya tanya-tanya toh. Abaikan kolesterol dulu ya. Kita makan full jeruan pakai rawon dan di sini menunya super lengkap. Minumnya es teh biruleh. Es teh biruleh ya. Oke lah, kalau soal rasa, soal harga, yang jelas the best ya. Murah pol ya.
sampean tuku jeruan ya. Sampean tuku daging wis piro regane ya? Nek kene wis rasa susah, rasa masak ya. Rasane istimewa. Full jeruan. Itu yang ngantri lihat tuh ya, dia ada ngantri. Wah, di sini semua kalangan masuk gitu ya, selain Pak sopir ya, yang on the road sepanjang Pantura. Itu ibu-ibu ini contohnya ini, ya di sana banyak sekali. Ini dari rombongan dari Jepara, ya Bu ya. Bu, mampir ke sini, coba aja. Habis ya, makan siang hari ini kita di Pantura ya. Alamatnya pas ada di depan pom Pertamina ya, di pom Gajah Mada di Pantura ya. Nanti alamat saya kasih di deskripsi saja, di Google Map tentunya ya. Dan jangan lupa sebelum selesai ya, dukung dulu ya Bule Jawa Official, tetap di Salam Kuliner Indonesia, Salam Kuwentul Kentul. Dan akhir kata saya ucapkan banyak terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.